Matur sembah nuwun nggih. Kula nuwun nuluk salam assalamualaikum nderek Gladiwano. Dalu punika sowan wonten ing laladan Tundan Purwomartani Kalasan Sleman Ngayogyakarta adiningrat mapan wonten ing pondok pesantren Ora Aji sowan wonten ing ngarsanipun keluarga besar Rama Kyai Haji Gus Miftah. Alhamdulillah mengiki nimbali Petruk sak rombongan matur sembah nuwun sanget dalam rangka akhirus sanah utawa tutup tahun sebelum Ramadan. Alhamdulillah muga-muga nggone panjenengan Abah Gus Miftah ngawontenaken adicara akhirus sanah menika utawi tradisi akhirus sanah menika mugi-mugi pinaringan gangsar lancar mboten manggalangan setunggal punapa lan sedaya para santriwan santriwati ingkang mapan utawi ingkang sami suwita wonten ing pondok pesantren Ora Aji menika mugi-mugi tansah pinaringan sehat panjang yuswa lancar rezeki mboten katalumpen kagem Abah Gus Miftah mugi-mugi sehat selalu lancar rezeki digampangke nggone pados pangupa jiwa minangka ulama nyekaraken agami Islam wonten ing Nuswa Jawa menika mugi-mugi dipun paringi lancar tebih saking rubeda kalis ing sambikala. Amin. Dados pendakwah ingkang estu sae sanget luhur akhlakipun, luhur ngilmunipun lan jembar wawasanipun pengetahuanipun. Matur sembah nuwun. Dalu punika nganthi waranggana cacah pira lho? 7 apa 8? 8 ora iso etungan kowe iki. Endi sing siji ora? Nggih nganthi waranggonten. Cacah 8. Waranggonten ya ben wis sopan kok ya waranggonten. Cacahipun 8. 8 menika saking laladan Gunung Kidul sedaya, putra daerah Gunung Kidul. Ya mung dalem iki ya mencar-mencar ana sing ana Magelang, ana sing ana Prambanan ning ya ora apa-apa kabeh. Kabeh mono nek wis wayahe melu wong lanang ya melu wong lanang. Ya ora dadi ngopo. Aku sesuk nek wis melu wong wedok, aku gah ning gone sing wedok. Gawe omah dhewe lah ngopo melu maratuwa ya ta? Ngrekoso ora. Iki sing dono Magelang ana Prambanan iki tak kira ya tetep gawe omah dhewe, ngedege omah dhewe. Ora ngontrak berarti. Ngekos. Oh lah ya wis muga-muga ya sehat kabeh. Para warga ing laladan Tundan Purwomartani Kalasan Sleman mriki mugi-mugi tansah pikantuk karahayon karaharjan tebih saking rubeda lancar rezekine sehat ragane. Ya pancen donga iki sing apik ya guru kuwi ya. Diwiwiti tetembangan. Iki mawon ana sing ngersake sambel kemangi, ana sing ngersake rujak jeruk saka tangga-tangga teparoku kono. Alhamdulillah iki mau Pak Haji Her wah paring dana weweh saweran penonton kabeh diparingi arta weh luar biasa. Muga-muga ora lokak ning malah tambah sansaya kebak. Iki mau ku ya karo panjenengan Abah Gus Miftah diparingi 10 yuta. Iki mengko tak dum. Tak dum karo tangga teparoku kono. Apa sama ya entuk bagian dhewe-dhewe. Ora ki engko ya tetep tak dum ning wiyaga, ya nek turah ya tak nggo tangga teparoku kono. Ben kabeh ku ya men melu ngrasake kayane awake dhewe iki. Ya sithik akeh ya sing penting disyukuri engko ora ya cukup. Monggo enten Mbak, iki mau sing urung nyuwara Mbak Yanti. Kabeh urung nyuwara ning ya ben Mbak Yanti kok. Mbak Anggi wae ding, Mbak Anggi wae ya men urut aja dicelong-celong. Ayo Mbak. Nembang rujak jeruk, Mbak. 9 wae. 9 apa menyura monggo terserah elu. Langsung napa dibawani? Dibawani wae.
Masa arep ora suwe bapakne dole wis metu. Oh, monggo Mbanggi. Nano. Nano. Tan kendang sahca cawes mukine mukita tiya cempi rujak ek necar jaro neng layah lambah kula Jawa lombok rawit ora suwe ora suwe bapakne dole wis teka. janji atine sarujo kuyo amrung kapi budaya mulai grambaka cara saindenge noswantara makene iki rasane ati rasa risik suwe ora dipilih maju-maju supaya kajen sajae karo ngrikuati mati nekae aku rewel wae wae aja komen ngawan anje bone
Sapa sing kon arep kon apa? Pocong. Aku njaluk anu Mbak Yuku sing saiki wis rada putih. Oh iya. Sapa? Mbak Yuku pathuk kowe. Suwe ra pethuk rada putih to. Ah iya. Ora tau metu ya, ambuh. Nang omah terus kaya. Ah iya. Lah apa maneh ora putih? Maneh guseng. Ayo, Mbak Via. Ya. Ngelmu iku Ngilmu iku tung tung tung. kelakone kanthi laku Lekase lawan kas, lekase kas lan kasmati. Lekase kas entosane ora. Heeh, enggak. Ben tegese kas nyanto sani setya budya. Jan ngacoke aku Ae tenan. ben kok iki ngetes kok. Ngacauke. Iki wiyaga ki jan do ora. Ah ndok budek nyenane. Mengacaukan. Wiyaga ki pikirane masyaallah. Kupinge masalah do nang ngisor dadi Kupinge lho astagfirullah. do nang ngisor dadi Heeh. Setya budya. Setya budya pangagese durakara. Mas yo ben janji kopet aja lalen papriye supaya kajet sajae arep lali wajibrane ngapain anakmu Wis sing ngrujak jeruk wis diaturke, Truk. Ha iya. Iki diurutke wae. Apa? Saka Mbak Anggi. Iya. Ayo, ngadeg, Mbak. Jumeneng, Mbak. Iki nembang langgam sing kepenak. Iya. Ayo, rasa sepote wis ini. Wis puret, Mbak. Lah kok kula melih to? Hah? Ayo ben wong mau wis nampa kepokan lho. Ayo ben Kepokan panggung. napa? Hah? Gedang. Nembang napa niki, Mas? Langgam sing pelok sing apik. Sing seneng favoritmu apa ngono lah? Apa favoritmu apa? Angenteni mawon. Hah? Angenteni Oh mawon. ya, pelok bem ayo. Gendere nek kleru tak paidu. Ya wis. Nanti kaya iso gender. Tunggu. Aselone tak duduk. Persis Bagong matane jembar ya Anjay. Matamu wireng. Ayo. Langsung mawon Mbak Anggi. No. Karyaki Haji Mantep Sudarjono almarhum. Ya. Aku ngenteni tekamu kaya ngentenimu dene wahyu janjimu tansah sumipat jroning kalbu
Matur nuwun Mbak Anggi. Ya, pun kepareng nembang. Ya. Ki mau ya ana WA terus. Apa? Saya tak bukake. Ya. Saking Pak Prawito Utomo M transfer berhasil 230224 221312 jam ke rekening tujuan BRI bla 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 nominal transfer edian piro 300 juta. Weh, 300.000 dengreng wae. Mataku lamur. Ah iya. 300 juta anggo tuku mobil. Ah iya. Wis ki kaya didum. Ya, tangga teparo. Ya. Sing iki tok nek liyane didum rata ngono lho. Sing iki tok ngono lho. Aku engko arep rewang arep tak nggono kok kaya kanca-kancane. Ya ora ya cah, ya men do seneng le, rewang ki men do semangat. Ah iya. Arep ngliar-ngliar kok kepiye? Ah iya. Wis surut mau Mbak Anggi. Ya. Saiki Mbak Yanti ayo Mbak, maju Mbak. Ayo, iki suarane malih ora wingi jare isi sida apa ora, Mbuh? Sido. Sida. Sido. Ora nggo mlayu-mlayu engko kobyar. Wingi lali tak nggo mlayu wek kecer. Ora sida berarti. Ki ora sido. Ora sida berarti. Ha iya. Dledek. Iya. Ah. Nembang anu apa Mbak Yanti sing sakarepmu sing gayeng sing sragenan genti apa? Kuwi kadung tresna kuwi. Kadung tresna. Ninggal katresnan ya bar iki kadung tresna. Ya ora apa-apa. Ah. Ayo Mbak Yanti. Suarane lama. Ayo Mas Kimpul, ayo Mas. Ublek utak Mas.
aja. Ayo. Aja lali bawa. Tepuk ganda, tepuk tunggal, tepuk tangan, ablak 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 ablak. Ampun, ya. Matur nuwun. Iya, Reng. Iki neh, gentenan mbakne kan? Ya. Karo Mas Galuh ayo ngadeg wong loro. Nyanyi apa? Mister Mendem. Oh iya. Karya almarhum Cak Diken. Ah iya, bener. Kudu diuri-uri lho. Lagu lawas ki diulik kabeh. Oh iya, iki urung sepira iki age 1 2. Iya. Ayo lho, ngadeg Mas Galuh. Nyelentrem kaya nabuh demung. Ngadeg nih. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Anakku wedok dadi assalamualaikum. Anake wedok angger VC malah medhene kok. Sinten? Anakmu Nggih. angger VC malah mripate. Ah cuma kliwon Mas, wah. Ah iya, tur kulino melek wengi dadi ya mendonong terus. Berarti wingit. Wingit anake. Sengker, angker. Wah, ngati-ati sok bojone anakmu ngati-ati kon ngati-ati. Nggih. Kuwi wingit tenan kuwi. Senggol bacok. Ah. Ya aja kaya bapakne ta. Mau nempi-nempi nggih Mas nggih? Nggih. Kalau Jeng Suwe ra ketemu kanca-kanca ki mau nempi-nempi. Monggo.
ku berat ora tak anggap pentingan bojo waro aja muni nuturi kaya kiai ditoke wae yen mendem lah peser dhewe yo seneng aku yo kisah kuatku Antene bener kandamu Mergo mendem rusak awakku Yo
Ben. Iya, heeh. Iya. Ki mau apa? Si sapa Mbak andenge Mbak Niken iki sapa ta? Pia. Oh sing borot mau kaya iki. Ha iya. Heeh, ayo ngadeg Mbak Pia. Nyanyi sing Slendro Genti mau wis pelok. Heeh. Slendro sambel kemangi. Apal kok kono kok. Gaweane nang alas kok. Ah iya. Wis arang nang. Putih kaya ngene kok neng alas. Ora marep rene. Ora marep. Sak mundur. Oh ya isih ireng, Ding. Ora ya iki pene kecelorot lampu ya, Le. Oh ya wes. Kontras. Stokingku wis tak copot iki lho. Ah iya. Ya wes. Nek nang kamar mandi dicepot kok ndak teles ngrek. Ayo tenang wae mosok ngecepoh. Ah iya. Nanti berusang. Yo meneh. Sapa kuwi mosok ngomong? Juang. Kimpul mesti. Oh, toh. Tak putus lho, Pul. Nek ngono kuwi. Ngono. Oh, pancen kuwi provokator. Kimpul kuwi kena fitnah dajal. Ketoke kudu mondok ning kene, Mas. Kandhane kok. Ben aji tenan. Iya. Mergo kuwi wis ora kimpul kuwi. Heeh, ayo Mbak Via. Ayo Mas Kimpul. Sesuk-esuk. Kewalik-walik ya men kok.
3 kurang 4 menit. Ya ora apa-apa. Heeh. Ki mau ana pamundutan garwane wong liya ki dipinangkane sasi ngarep. Ya ora apa-apa. Iki wektune ora kena suwe-suwe mergo ki mengko aja nganti nabrak adzan subuh ki mengko awake dhewe salat subuh berjamaah. Oh iya, Kejaba menungsa siji kae. Sapa sing ora supit? Rak ya rumangsa to. Ha iya. Ayo sowan Bapak Semar yo rek yo. Ayo sowan Bapak Semar kandhane kok. Ya. Kowe iki. Lah ya ora apa-apa wis ya. Janeng taloko ngade langit. Oh.